kae sing iso boncengke aku kae, Mak. Oh, sing cah dulwitan kae. Iya, Mak. Tapi kok marake jalari atimu sedih ya ngopo? Aku karo cah kae kan wis duwe rencana. Hapi rencanamu? Iya, Mak, masalah Mak. Wonge ora setuju, Mak. Sopo sing ora setuju? Bapak nih. Udu, Mak. Mbok nih. Udu, Mak. Lah sopo mbahne lanang, mbahne wedok? Udu, Mak. Iku, Mak. Sing ora setuju bojone, Mak. Oh, bocah iki.